Lha pengen iso enek bintang tamu sing nadane dhuwur. Enek. Enek no. Sepotono sa. Sepotono. Iki bintang tamu tak tokne nadane paling dhuwur. Lawakmu kalah karo iki. Iki ndekane sampe dhuwure nyanyi ning dhuwur tower. Saking dhuwure ya. Ya lo sepeda bapak ora ditukokne. Dhuwur tower. Yo. Ben omong tak bacok ndasmu ora ora ben omong kowe iki nyanyio mati aku rung nyopo lho Mas nyopo apa mbok sapa lho sapa lha iki lha dulurku kabeh to Mas apal kowe iki Yuni Tun Jainal lanange sapa selamat Mas apa yo tenan selamat lha ben selamat selamat Mas iki warga bakalan iki ben selamat ya amin Mas. Amin Aduh. Kang Jundak sabar ngono sabar. Ayo. Ora percaya. Kowe nek ketemu isane mesti kayak jajal ora percaya. Ora. Lah, kurang tengah. Ada. Apa enek? Wong wedok kok mbok rogah. Padha lanange. Nadane. Selamat malam. Ayo. Minta lagu apa, Bu? Mangku purel. Ya wis, wis mangku purel man nadane. Oke, oke. Dilayani. Mang. Mangku purel nang dhuwur meja. Lagumu lah. Tak sok wadak. Lah nyapa ora nek kursi wae iso dhuwur meja lho ndasmu lho. Enek pas meja. Arep nyewa kursi karo kasur ndak iso. Akhire dhuwur meja. Oke. Okay. Di tatak sing apik ya. Sing apik. Sing apik. Sing apik. Ini lagu sing pile Mas. Apa? Lagu ini Sunda. Iya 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 runtah tuh. Runtah. Oh iya yes, runtah ya. Eh runtah. Cah runtah. Nyantun kene senengane runtah. Siap siap siap. Iso ya? Iso. No. Oke. Okay. Eh runtah. Tek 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 tek. Nah, iso. Asik. Tepuk tangannya hey. Mana? Coba tepuk tangannya semuanya asik. Kita hey. Jadi bareng-bareng ya. Asik. Lagu mundi lagu Anona saking enake kendangan oh, iya. Kan joget Mas yo nyanyi ora joget tok ayo Anona. Musik ayo 3 2 1 tet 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 Mundi padakne kaya piala dunia iki lho. Ngene iki. Mosok aku mbok padakne anu
Ronaldo. Gini. Wong iki nek mbina nek didik cah wedok utus sing alus. Iya, Mas. Lho. Jadi ora usah awakmu iki repe ae. Oh, repe ya, Mas. Dadi ben penak. Iya, iya, Mas, aku ngerti. Dirungokne iki tenanan. Iya, ngono, Mas, aku. Ben penak umpama ngarep enggak iso, ya repe. Iya, iya. Ben ora dikain, Mas. Ben ora diseneni karo seneni cah cilik. Tangane lho, Mas, tangane. Repe. Aku iki merangsang ngono iki. Repe. Melilir berem-berem barang ayam paling enak mini susu. Ben, wes. Sing gak tak bener nih. Wih bener toh, kok nyapa toh senesu? Nyapa sama mimik susu. Loh, itu kesehatan. Kopi susu. Wih, ya podo ae susu kan kesehatan. Nah. Enak STMJ, rata ngombe STMJ. STMJ. STMJ itu podo ae kesehatan. STMJ, susu, telur, madu, jahe. Jahe. Kamu sering ngapa ora? Nih aku rata ngombe kuwi. Lah nyapa, Mas? Sing tak ombe ku telur, madu, jahe. Loh, tok. Gak susu nih? Tak cekeli. Oh iya. Iya. Samen mbok cekel. Aku tak pelotot ya, Mas. Mangsa aku wis tak wene ngomong. Berarti kowe iki nadamu elek, ora kaya Pak Kuntet. Kaya kaya ketinggian. Suaramu iki keduren. Nadane tak warahi carane, nadane. Iku padha ngene lho. A. Lan carane nyanyi ngene iki. Lambemu kaya lapis to. Yo ben aku ngene wong dikon budaya Jawa. Eret, nadandah Pak Eret. Du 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 du. Kakek Mas papat ta ya. Papat ya. Do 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 do. Bisa? Bisa, Mas. Ya kira. Rong. Dilokan ta? Iya, iya. Diwarai ya. Do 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 do. Ayo. Ayo. Sing penak lho, Mas. Ya kok ngisor. Iya. Do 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 do. Ngisor ya. Enggak. Lah kok ngendi? Aku mesti mbok ngene. Ora. Sing ngisor. Iya. Bales. Dodo. Jare kok iso, jare kancane lho, Mas. Dunggane apa dindukne? Ya sing tet. Durom. Kayak kuntet lho. Ayo. Dodo. Ya. Do. Tenan to. Aku wis kroso. Aku wis suwi lho mong ngono kuwi. Ya gak. Sing enak lho. Ya. Ayo. Do. Ha. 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 Do. Ho. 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 Mudune enggak padha. Mudune enggak padha. Mudune lho. Enak ya. Do. Bisa ana lho, eret. Do. Heh. Ya ngono to, Mas. Nah, iso ana lho. Do. Oh. Hei. Do. Gak iso wes kok wes tau sekolah nada ngadai lagi iki munggah orang mudon berarti orang menang contohnya kayak kuda tuh lho jalan do pernapasannya apik do apik pernapasannya kulino suaranya mesti iya anu do do jadi mau ngene iki ya dukur. Ngerti ya kowe. Nek tangane Mas Percil ngene iki dukur. Nah, apa aku ora ngerti ta. Tapi api ta iki wis. Model suarane ketemu. Runtah to. Jaluk runtah. Runtah. Jaluk runtah to. Request to. Kowe sik to. Kowe jaluk runtah to. Kowe dhisik apa aku? Masa Pak Joko request? Request runtah. Kene iki terkenal iki kondange dagelan-dagelan iki kene iki runtah. Runtah kene kene. Runtah. Kene kok wis aja anu kowe. Iki runtah iki apik iki. Iki kentrung. Kene iki kondang kentrung biyen iki apik-apik iki daerah kene. Iya, seniman-seniman kene seniman apik-apik. Joni daerah kene iki. Yo, ayo.
Pirang-pirang di dunia kok gak apal lho. Hei, hei, bareng. Aneh, aneh lah. Eh, Bet. Ngomong ana tatane ngono. Tang tang tak dar, tak dar. Tu gentak gendung dang dang. Hop. Dang dang. Hop. Ayo, ayo. Dang dang. Hop. Kayak apa disik aku to kowe? Ora. Ayo, iso ora? Ayo, Mas. Aku manut tawamu. Bahaya, Mas. Lihat terus. Lah nek aku mbok singgol des. Lah berarti awakmu ya ora iso ngono kuwi, ora iso rime gak enak. Enak. Gak ngerem. Mburi kudu ngerem. Ngerem, mburi iki ngerem. Pakai rem. Kan ya. Rem iku kudu cakram. Cakram. Terus cakram nang ngene tengah ben ora njlungup. Ayo, Mas. Delok anak ora njlungupno. Ketoke nek sing pecah. Iya. Masa? Kowe njaluk piye to? Ngarep. Iya. Lurusne. Iya, iya. Iki lho lurus lho. Begitu aku tek mundur. Tek. Iya. Awakmu jeblok pletak. Iya. Oke. Oke, Bas. Oke. Ya, Bra. Siapa takut? Ayo. Edit. Dad sapa wong sing ndang Megan? Iki kayak mripatmu. Dan Megan toh. Oh, ya kan. Mbecak PUBG. Iki lho. Oh. Hey, hey. Alah ngomong. Kan. Dan nek wis he he delok tak, delok tak. Delok tak. Eh, kuwi jane bataku kotak opo kok iso glotak suarane iki. Piye jajal? Dong, totok ketak, totok ketang, totok ketak, totok ketang. Eh, Gan? Iya, delung tak, delung dang lo. Delung tak, delung dang. Ngomong karo Megan. Gan, langsung yo. Tak dang. Dak tutu. Hei, hei. Dodong tak, dodong treng nong ne. Iki opo kleru. Kowe kleru ki lo drok kok tutu kuwi. Tutu kuwi. Walah malang kekek. Kuwi malang kekek ku Mas. Drodok ketak, drodok ketang. Cangkeme sapa kuwi? Ora lenesu. Ora lenesu. Karo kendang yuk. Kendang. Tuduhan. Tuduh apa nih? Ndase tuduhan. Ayo kendang. Kendange lho tuduhan. Sing apikan, ayo kan. Aja nesu engko pakdemu. Kowe lho Mas, kleru sing mburi lho. Lah piye? Kudune dong rotak-rotak dadet-dadet ngono ta, Mas. Kowe langsung ngene yo, kono langsung ngene. Lah. Abah-abane lah tanganmu. Neh. Lah. Alah. Suwene ra mulih. Hei.
Ngene lho dadi ora usah mbok ewasi ngene tok ngene lho ngene lho dadi penak omong ngono ta aku. Berarti rasa. Cari kembang. Ora paham kowe. Cari ku mbrodol. Kowe berarti joget ora paham anu Mbak kowe. Berarti kowe gerakamu ora iso, jogetan ora paham. Kediri iki kondange apa to, Mas? Jaranan no. Tahu. Berarti apa mungkin dia pas ngomong jaranan. Iki Kediri iki tahu. Iki aja nganti lali awake dhewe langsung ngojo kertu aku jam 1. Jam 11 kudu wis bar.